Sekolahnya para tamu, kinaryo ngaturakan para kadang-kadang ingkang kinaryo juru bantu karyo para kadang-kadang Nyusena nyewanakan dia jeng ayu Inuk Raheni Nyusena. Datang kata lumpen, katur datang keluarga agung kadang Besan Sutrisno. Gue lewat le panas-panas ki lo mas. Piye? Iki tinggu lewat sing panas-panas. Yorah popo sempeng orang numplak. Rata muka kini ya di. Tangan ki angker wong ayu mesti halus. Cocok. Niko kunjuk dumateng para tamu. Mlegini pun kunjuk dumateng barugung Besan kasumakan foto sarengan Sriat Mojo Binantian kekalih. Kantilir gumanti sak sampeyan saking para kadang Besan Sutrisno kasumakae saking keluarga agung panjenenganipun Bapa Gina matur sembah nuwun. Iki men foto gentenan. Iki awak dhewe katut foto ora Mas? Ora. Ora. Awake dhewe bagian. Lah kok rene iki jak nganti foto. Ora ya men ketok kemruyuk nang kene ngono lho. Bebasan tamu adalah raja. Dadi sing lenggah iki ki di padake raja. Dadi tegese iki. Kabeh rajane Mas. Kabeh raja. Mung wilayahe dhewe-dhewe. Iki sing lenggah neng kene yo raja, sing lenggah neng kene yo raja, sing neng jero raja, sing neng ngisor yo raja. Kita kese para tamu ki ndek Purbawaseso ngaturke apa ngersakake apa wae lah. Aning aku terus dadi pekewuh mosok raja kok tak ungkuri ngene ra apa-apa Mas. Yo ra apa-apa witene jarakan kahanan kecuali nek kowe. Mbak. Nek pancen kowe iki ora penak kowe mlumao wae sing nyawang kok ndi-ndi malah penak kowe iki. Karepmu. Nah nika nyun sewu ngersakake napa Mbak-mbake? Lagu apa? Kucing garong. Niki kucinge. Oh, edan keturunan. Okay, niki turunan edan, pas. Turunan edan, pas. Pun ampun kuwatir. Yo rada mlebu. Sing jero diaturi kok sak yo padha. Kula nuwun, Pak. Ombo. Eh ora ombo kok. Lho tegese lawange dibuka ombo kok ngono. Kaget aku, Mas. Nggih. Sing nang jero ngersake apa? Dadi oh nggih. Piyayi kene iki piyayi sing budaya kabeh. Bapak ingkang oh jejer Mas, jejer. Aku lagi iki lho. Mas jeng pundi, Pak? Oh, madhep rono. Oh, madhep mriki. Kowe iki rono. Gusti Allah, MC kok kaya ngono to ya? Ya men ketok lho, ngene lho, mbur iki ketok ngantene. Arep dipoto apa ora? Ora dipoto. Lah kan jejer tak apa dipoto, Pak? Setan kok dipoto. Alah karwane kok mah urung ngadus arep foto. Kok kanca apa musuh lho. Oh, foto tenan. Iya. Foto Mas. Rangkul, Dik. Rangkul piye ngene, Mas? Heeh, ono men kaya pasangan idiot kae. Pun mirip idiot, Pak. Oh wis. Lah kok ora mbok cocol iki yo ngopo. Ah sing gocek ya awakmu kok. Oh iya Dik lali. Oh, dasare kowe iki nek karo aku rada asu. Wah. Enak kok mbok tinggal iki piye to? Ya men diidung kowe ndero aku njogo. Nggih. Pak wonten lebet ngersak kenapa Pak? Sing piyayi pilang ngersak kayak kulo Pak ya Allah. Isin alah, Mas. Ngene modal ngene iki paling 35. Ya Allah, ora tegese nek konyah. Kelarangan, kelarangan Mas. 35 ae jujul. Nyelawu. Nggih. Sing jumbuh karo suasana. Ya wis tak aturke kowe. Hah? Heeh. Nggih, jenengan bawa. Ora usah langsung. Oh, lho wis diting-ting karo Mas Farseno. Yo. Kok. Mas lah kok ditinggal? Oh, jenengan kon bawa. Dilangsungke wae, masalah kuwi langgam sing paling apik dhewe dadi iki aja dibawani kok ndak ilang ngenge. Nggih, manut Mas Yamaha wae. Ya, alon-alon karo nyambut gawe ya nak ya. Golek pasaran ning Tengklik. Aku lagi pisah niki kok Mas. Mbok menawa sesuk kowe ditimbali karo Gusti Allah. Eh. Aku kira kesusu Mas. Tegese ditimbali Gusti Allah ki munggah kaji. Oh, munggah kaji. Anjir lah marai teratapan wae wong ki. Wong ki dicerna dulu. Berangkat Mas.
sompak men mas. Ah, sompak banget deh. Katok cilik. Kok katok cilik tuh? Oh iya, sompak tuh mas. Ya nek udan kae kok. Orang maido yang Pak Gino ki dayoi pirang-pirang lho dik. Sakit no kundangi Pak Gino ki ngantek sing tamune neng bintang film. Kok bintang film? Aka sing lenggah neng pojokan nganggo kudung kaya Dindari Yamah. Mbak Emeni kok? Jenengan kene anak piyai sing ayu kok ya lemat men. Anak bintang film langsung ngerti. Oh mak enok dik. Bangun cok mbak, gaya tunjuk mbak. Tadi Georgie toh mas. Bukan maka tunjuk. Mugianto berkahi witi. Oh,
Matur sembahanun. Sebisan kemalin derek mangayu bagyo dauping kadang kulo pinantian kekalih mugi tansah pinaringan wahyu judul satemah tato sekeluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddini wa dunia wal akhirah. Allahumma amin. Mas manten ngersake napa mas? Sik disorot mas. Men rada padang ora ketok e. Lah. Mas manten ngersake napa mas manten? Pripun? Ngersake napa? Pantun cinta. Neng rumah saku bengi iki nganten tek kaya wong padu lho. Lah ora gandeng-gandeng ngoblas kok. Digandeng, Pak. Niku pun hak panjenengan, dadi demoko duyul-duyul menoleh. Ampun kuwatir, dadi niku pun hak panjenengan niku. Nggih. Pun mungkin nek kurang jenengan boten pirsa jamune tak kandhani. Kula biasane ngangge krating deng kalih timun dadi. Matur sembah nuwun. Pantun cinta mas manten. Kaya jenengan niku menggalihke napa to mas? Ampun kuwatir niki pun disai kalih Pak Gino tadi. Ampun kuwatir. Dadi ampun kuwatir mengke perkara entek pira niku. Oh, kawan bayi. Kene Dek Ayu. Kene sowan kene. Apa rumah saku penyanyi kok Prambanan ini kendir kabeh ya? Mas no piye? Lah siji-siji sandale abang kowe suwun sinowan. Aku mudeng kok kenapa kok penyanyi iki dikeki poni-poni. Lah ngopo? Mergo ya botak kuwi kok. Apa ya eneng penyanyi kok ora botak. Sak rai kok bathuk tok ya. San. Ini ngono tandani cerdas. Cerdas apa dasar iki penyakitan kuwi kok. Nek cerdas iki kaya aku iki lho. Lah iya iki ya ming kemlamut sithik-sithik. Bathuk kok kemlamut kuwi. Kulino lho kuwi iki. Maksude iki. Kok gak kowe kulino dilati bathuk. Bathuk endi ya? Nggih, saged sowan. Pak Adik, matur sembah nuwun ya awet ditimbali. Nggih. Iki nek ora karo nyusena dhewe ya ora bakal tekan ngene. Iya, matur sembah nuwun nggih, Mas. Seno ning nek anggere keluargane ngono ngundang awake dhewe. Oh, iya. Enggak panadoh ngono ora tau. Ora tau dijak. Mengko jope adoh-adoh lho, Mas. Wo, Pak. Nyusena iki adoh-adoh. Adoh lete. Adoh dinane dadi iki sasi pisan wis apik. Nggih, monggo dipun sekecakipun. Malik sarung, Dik. Nggih. Nyang slendro. Aku nyuwun berkah sing ngendang. Oh, iya, nggih. Ayo. Siso teng Mas, sing ngendang Mas. Wong bawa kok urusane karo sikil loro ki apa? Ayo. Ora wong sing dinggo sak geleme wis arep barang ya ora. Ayo. Ora urusan wong bawa ora urus sikil loro. Wong STSI bae. Lah ya, ayo. Nanjake Mas. Ayo. Ayo dilegani iki mau sing ngersake sing dumah kok. Iki Pak Gino sing ngersake Mas sing ngendang diaturi bawa. Kok tidak dikasih lho. Ayo. Ayo. Lah tak kei lho, ayo, bengi lho. Ayo. Ayo. Nggih. Awas ngaling-aling iki. Ayo. Disoteng Mas. Disoteng Mas. Iya, soteng Mas. Jan, aku gumun kok. Bagus-bagus sayange mung siji. Apa? Brenges loro itu kulir akur kuwi. Kekarane wong akrami. Rakyat. Swara jos kaya ngono kok. Tutupanda tutup rupa kok aneh mas ora maido la iya
wong turun seniman kondang kok ya. Nah, iya. Bapakne seniman. Ibu e sinden kondang. Ibu e lagi senewen. Artis. Among hati pawi tane. Iki sing ngendang ki dalang lho, Dik. Lah nggih dalang. Terakhir wingi bar dalangi wong pegatan ta. Luput pisan kena pisan. Oh, mantune kae ora urus. Wis sing muni bojomu dhewe lho. Heeh lho, tekene lho. Oh, bar dalangi pegatane mbokne dhewe. Oh, alah Gusti. Yen gampang luwe gampang. Ini sesok syutingnya nuansane kaya ning sarean, Dik. Kok bisa? Ha, di syuting cerak nggon ringinan ngene iki. Ngertine nek dhewe iki sing mbau reksa tadi iki. Yen angel angel ka elek-elekke langkung tan kena tinumbas harta nggih bareng bengi iki nyusenake iki nganggo adat udeng Bali. Heeh. Iki jenenge ya ganti. Kok ganti apa? Kae wayan. Iya. Kae Agung. Agung. Ah sing ngorjen iki I Ketut gedhe anune. Eh ora, I Ketut gedhe manuke. Mas iki yo. Eh kae manuke akeh lho Mas ning ngomong. Sing ngorjen. Akeh apa entek? Arek siji e cucuke berat. Maka Dek, dilebokkan lah. Naliko engson katamu pereng seliraku ketularan sapa? Dadi manten. Anek ketularan ketua aja. Oh piye urung ta? Kuwi padha dene. Iya ya. Sing nyanyi ya ya. Eh, nek aku kan pancen durung wayahe. Aku kan cek 18 taun. 18 taun, 18 taun kok senengane plunglup yo ya. Plunglup ki apa? Tegese bercinta cuman waktu sekejap ngono, Dik. Lho, aku kan wonge kan isinan ngono. Oh. Apa kowe iki sing duwe kemaluan? Kok isinan iki? Ya isek to, Mas.
gua dene. Apa lo? Kowe kuwi mbok nek nyanyi iki ya sing apik. Lah iya ta. Biasa wae gedene nggon gua dene. Wah, kulino kuwi. Iki mantep kok, Mas. Mike kuwi tadi. Piye? Mike. Lah iya. Biasa wae. Mek kok nganggo wig. Kedening God kukas Mas Warsino, wingi SMS aku, Mas buat aku Rabe Nono. Aku SMS jenengan terus. Mas buat aku Rabe Nono, aku sing nyari ya penak-penak bae. Kah, woi serabe nak bae. Rabe nak piye to? Ora penak dijak omah-omah, mergane hatimu karo atiku ora cocok. Oh ngono. Awake dhewe cocoke neng kon pas seduluran. Lah yo, sakno seduluran bae yo, Mas. Oh iya. Yeah. Oh, jane lho. Ora. Aja sok nelpone aku lho. Ora. Alah wong sing telpone dek nen dhewe kok angger waya udan-udan. Mas Gareng, ngopo gatel? Gatel wong. Wong gatel kok telpon lho. Kok kon nanya. Ah iya. Ken. Piye to? Corona. Ya tak seneng kok iki background-e iki kan apik ngono lho. Masak background pasuryanku dituki karo bempermu ngono iki. Rek yo Eli, rek kaya sehat-sehat to. Masukin, Mas. Kowe aja cucukan tombak lho kowe. Cucukan tombak piye? Kowe penyanyi kok cerobone.
Pak Tenono mas. Bikin ini Pak Tenono. Keneng 340 loh. Mateni uang. Gedene nggon kukas. Matur nuwun banter kok makseng kaya mambu batang sik. Astagfirullah. Jan apa wis kesabdo bengi iki ya Dik ya. Penyanyi kok prambanan iki kentir kabeh. Wes aku kacek 10.000 pilih sing tengah kok. Senajan to ngene iki nek wayah ngene iki bojone iki ra patek krungu tadi iki. Ayo kene Dik Umi. Kene sayangku cintaku. Muah muah muah. Rasa disepot, rasa disepot. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oke. Tes. Roh lagi. Aku tenan KCO 10.000 pilih kowe daripada. Pilih aku ya mas ya. Nah aku kan ejek penak. Wah wow, di Alteko. Alteko piye lho? Lawange nggo nanu kae. Lah ya, kok kae ora Alteko. Lah opo? Solasi. Iki nek sing ayu iki wis tau sing genah iki nyulayani aku ya wis tau. Lah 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 piye, Mas? Mengkhianati ngono. Kono ki bermain di belakangku kok. Dadi anggere ning mburiku dekne iki ngene-ngene. Eh, jek iki nyuwun tulung ki Mas Sinoman agek selora, Mas. Pripun ta? Arek njaluk tulung sak jilih sapu. Bareng Mbak Ayu bar nyanyi kene iki kebak. Tuh, matno gogrokane akeh to. Oh, kok keriting iki. Iya. Rambutmu iki keriting to, Yu? Ketoke bar dicukur, Mas. Heeh. Ngen kelek lho, masane darane kendi. Mula saya mabluk. Nggih. Ha, iki ngaturke sing jumbuh karo swasana ya, Dik, ya. Yen mau wis pelok-pelok saiki ngaturke salin. Sendro kendi. Iki mau neng pundutan Sri Uning mesti. Iki nek ndemok mbok ya plek ngono nek gur ngene-ngene iki aku malah merinding. Ya justru main merinding kok. Keri aku. Ah tunggale jane iki. Oh penyanyi kok gak roti lho. Biasa wae ngono. Lah mergane etuk-tuk sing pas kok. Ya nek MC iki bagus iki sak klaten ya mung aku kok. Oh tenan. Ora nek itu Mas. Nek kowe golek sing murah oke. Sing bagus ya mung aku. Lah nggih. Kulo anggere petuk MC wis tuwek ngono kae wis jan marai. Ya karek nyasin ki to, Dik. Napa niki? Ki meneng pundutan Sri Uning didum wong loro bawane. Oke. Sing buka kowe engko sing nomor loro aku. Sepira, Mas? Semene apa semene? Wah. Oh, sak ngono. Sinabut pak lawan putri. Laku rono genti. Lak napa bawa menika spesial kagem Lek Ngadino. Sapa? Lek Ngadino. Lek Ngadino ki sing endi? Oh pokoke DS ku kene. Oh. Karo aku wis ngene Mas. Oh wis ngene. Ngene lho wis ngene iki. Ngene. Nah wis ngene iki. Berarti yakin. Heeh. Kijing miring beres. Kijing mboten krijing. Sri Uning Mustika Tuban. Putra Kanjeng Surala. Piye, pas to? Mbok nek nguncal iki kacang, Mas. Dadi pas. Padha. Oh ya, nek kacang sik nangkep kene. Aku ketheke ngono. Heeh. Eh. Rumahsamu arep nganu rokok kae aku ki ya kuline udut lho.
Lha ora masalah nek kowe iki aku duncali kacang kowe nganggep aku ketheke to. Heeh. Kowe duncali rokok berarti kowe iki bruke to. Bruk. Bruk iki berarti nek ngundang piye, Mas? Ber. Yo. Tekan endi? Putra Kanjeng. Putra Kanjeng Surolawe. Ndang kowe. Tok prangkung bojoneng karo bebila Wiratmaya. Ki engko tak jaluk apa tak wehne aku, Mas. Wis kowe wae dik wong senyatane sing duncali kowe kok. Jarum 76. Lho wong, sesuk tak ejalke Supermi karo ndok. Ngirit men. Oh iya iya, Mas, Mas. Senenge wong open iki yo ngene. Lah iya. Rawurung sreuning kukur. Tutup na. Pripun? Bojoku kon bawa pisan. Kon bawa malih. Oke. Wih mbok ra ngono ki to, Lek. Aku nang kene ngakuku prawan kok kono malah bocorke jare bojo-bojomu. Lah kowe bocor apa ora? Jane ya iya. Ya nak. Entek ro. Kowe sing nutup. Oh. Dadi kusu. Pas ora. Pas. Wis angger wis pas ngono blesekno wis. Yo. Dadi kusu paning bangsa. Kene rokoke tak gawake. Yo. Terima kasih. Pak aturke karo Keng Roko ya, Nak. Keng Roko. Kowe 76 ora ora? Ora. Oh ya wis. Kere. Ah, padha kerene. Nah, kita kan kanca. Yo rek. Nggih. Seriyone mesti katuk dan lapo tresno. Mulutmu. Mulut ki apa ta basa Jawane? Mulutku manise kaya ngene kok. Jan, kemoplok tenan. Kok kemoplok piye? Ya iya no. Aku iki ki kemedol kok malan. Aku iki suaramu. Oh, suaraku. Pancenipun, Mas. Aku nek ra dol swara ra kelar mangan. Lah iya. Masukin
Hansip tadi. Lah iya aku kerep cerita nek kuwi malah tok saudi sik. Lah iya aku ki ora maido kok. Lah iya ora ngerti dhisik nek aku ketangkep ki nang endi. Nang endi? Nang Juruk Solo Sanding Bengawan ngono. Oh kono kuwi nang pinggir kali ngono. Nang ngisor Kretek. Astagfirullahaladzim. Rumah saku nek wis nang ngisor Kretek ki aman lho. Kowe ki jangan-jangan kok gembel sini kok. Kok nang ngisor Kretek ki lho. Lambene. Bero. Masukin. Ah sakit. Terus nanti wirat moyo di napi dene ras rihun. Matur sepanuhun sugeng lenggah para tamu mindoyo kawistara minangkani pamburutan saking paran para ingkang kepareng piniji meratisaken lampahing pargian wanci kalodhangan talu punika.
dene sirat maca pinantian kekalih ing samangke kepareng ngadani adicara kirab. Pramila samangke kunjuk dumateng kadang ingkang tinanggenah dados tetuwangganing para kadang-kadang ingkang kepareng badhe ngirap sirat maca pinantian kekalih. Mugi kepareng samapta ing gati siaga ing diri manjing wonten sak ngajenging kori pawiwan sapro ingkang samangke ngirapaken sriat mojo pinantian kekalih. Datan katalungpen kunjuk dumateng kadang kulo saking sanggarias pengantin mugi kepareng jengkaraken sriat mojo pinantian kekalih jengkar saking sasono palenggan arso manjing wonten ing sak madyaning panti busono. Denis pisan kemali kunjuk dumateng kadang kulo ingkang tinanggenah kinaryo manggalaning yudo ingkang samaki kepareng badhe ngirapaken sriat mojo pinantian kekalih mugi kepareng samapta ing gati siaga ing diri. Dene ingkang tinanggenah kinaryo pandeganing laku angirapaken sriat mojo pinantian kekalih kan winastan kirap kanigaran nenggih kadang kulo Ki Suhirno sarjana teknik. Dene sigra jumangkah wonten sak madyaning sasana wiwaha sak tindak-tindaknya. Sinambi sesekaran dandang gendis. Lamun arsa atuk jatuh kramik ten prayit no ing pamile ira aja waton waton aja digonteli sikilku ki. Mosok wong bawa kok sikile digonteli lho. Aja melek wong ayu. Kaping pindho. Milik wong suki ping telu pangkat derajat iku bisa larut kening sambang sarawungan kapilote bicara kang manis manis marmani ten prayitna no.
Sikro anjeng karaken seliat mojo pinantian kekali saking dampar pinajang ninggih dampar Palangkarna nenggih Kyai Suba manggala ingkang kaparagan dening Ki Raka Suhirna. Dene Jengkarna Sriat Maja pinantian kekalih Panyayah Nalendra kang tedhak cangkrama. Sigra jumangkah risang adi mukaning lampah nenggih Kyai Suba manggala. Kaparagan dening Ki Raka Suhirna ingkang kinarya manggalaning laku dasar gagah pideksa. Tuang genyo ngayai jejibaning kang kinaryo manggalaning laku sanadyan to gaweane Suba manggala ning bisa murangkapi saking pegawean. Alon-alon lampah nyori sangat mojo ingkang sakwingking ing risang Suba manggala. Sawetawis ginarubyuk para kadang wandana ingkang sami andherekaken tindak nyori sangat mojo pinantian kekalih nenggih Putri Domas ingkang kepareng samapta lelados dhateng Sriat Maja pinantian kekali. Jroning wardaya tansah memuja asmaning Gusti kang akarya luka. Muga anggenya tumapak wonten madyaning bebrayan agung tebih saking sambekalaning dedalan miwah pinaringan nugrahaning Gusti kang sinebut wahyuning judu hamba bardaya pangaribawa. Tadya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah fiddini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Alon-alon tindak nyori sangat mojo pidantian kekalikan nedeng kirap wos tumekeng wonten sak ngajenging kori pawiwahan dene Sriat Maja pinantian kekalih kakirapaken wonten sak madyaning panti busana. Arsa lukar busana kanalindran hangrasuk busana kasatriyan. Ratan kantun ingkang rama miwah ibu andherekaken tindak nyori sangat mojo pinantian kekalih. Teka mangkono panyandraning risangat mojo pinantian kekalih
kalamonto wis temekeng hunggian kang tinuju wonten sak madyaning panti busono. Jen kok ngedram dhewe. Sugeng nggih para tamu beliau minulya. Wis kepareng kakirapaken wonten sak madyaning panti busuna Sri Atmaja pinantian kekalih saking dampar pinajang. Tumuli para kadang-kadang nyusena ngaturaken suwanipun Diajeng Ayu Inugrahaini. Kene Dik. Kulengga para tamu niku kawistara minangkani sasmitan saking parang para ingkang kepareng piniji dene wedal salajengipun kinarya atur pambagya arjo nyuwun. Ya Allah Mas. Lah kok aku ngadeg nganggur ngono? Ya ora sing penting kowe maju sik kok ya. Ya Allah Mas. Ora kanggo. Pengedan. MC kok ngono kuwi nek dipateni dosa ora Mas? Ora nang 340. Ing samangke kunjuk dumateng priyagung ingkang kepareng piniji kinarya taleng atur sosulih sarira saking panjenenganipun Bapak Gina Gotrah Kluwangsa nggih panjenenganipun Bapak Narto Suwito mugi kepareng jengkar saking sasana Palenggan arsa tumuju wonten sasana ingkang sampun kepareng pinanci kinarya mbabaraken sedya miwah ngudari gondo gatining pawiwahan wanci kaludhan dalu punika. Jemlengipun Bapa Narto Suwito jinajaran amung lenggah sawtawis dipapak Mas. Matur nuwun. Wonten ngajengipun kadang pamyoro ing sampet paru. Mari wedal menunggu anjang kepi menggah roncening puspita waraji wening ratri punika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih nugaring Gusti. Keparenga kalimbahaken pati kita sami. Inggeng manani rahmat hidayah menainai pun inggeng ambabar kasugengan ketenterman kesehatan sarto kesempatan kaditi wonten ratri peniku benan sami dasan kawula saged makempal silaturahmi wonten wismen pun siadi kino sekalian kanthi manggih yuwono lujeng mugi wonten kepanipun kawula marak ngabiyan tro matur wonten ngasanipun por bunden por sepuh miwah para haji sepeng pantes kinaryo paran para tuhu ingeng kawula peteni ugi wonten ngasanipun para pangemban pangembating projo satria negari bangkit kinaryo songsong agungipun sedaya para kawula dasih ingeng dhahat kinurmatan ugi ingeng pantes sinudarsono ugi wonten ngasanipun Bapak Ibu Besan Sutresno jangkep sedaya gotrah keluarga ing tansah
kalinggo murtaning krami ingkang ugi kinurmatan. Datan kantun wonten ngasanipun para rawuh kakung soputri ingkang mambek budi darmo. Ugi wonten ngasanipun para generasi penerus muda miyah mudi ingkang saestu kawula tresnani. Pari bakso kawin gaswasana sarto amenggul sabdo ugi anggem piring dados kamartikan yang sami nu dia saking kaula awrat. Mas Tuti ing dados aturipun siadi gino sekalian sepatus ngaturaken udaring gondo babaring setiu wonting ratri puniko. Ana bangsa daripun kelompok ring kathah langkung nyuwun semoga nun kanthi kawula dherekaken ngaturaken ras pujo puji sinar tan syukur wonten ngresta dan Allah subhanahu wa taala nulis saking ingin sampun kepareng limpahaken kenikmatan dumateng kita sami mugi-mugi rinten sedalipun tansah ngurah kapala dumateng keluarga panjenengan sami manggih rayu ngantos selajengipun. Allahumma amin. Mangga atur king selajengipun kawula minangka talang atur sampeyanipun adi mas kina sekalian sepindah ngaturaken sangat agenging panuwun ingkang boten upami nundi saking sagunging purung sampun kepareng rawuh wonten ing wismanipun si adi kina sekalian ing mriki. Namung istunipun kathah kirang sok langipun anginipun nampiing dados robena sami lumantar kala saestu nyuwun agenging pangapunten. Mangga ingkang selajengipun panjenenganipun si Adi Mas Kino sekalian anggambali ngaturaken sugeng robena sami mugi kepareng ngepriyogi anginipun pinarenggah ngantos dumugi purnaning gati ing samangke. Mangga ingkang selajengipun atur panyuwun siadi kina sekalian nyuwun kerawonipun sagunging para-para ing sampun kepareng jumeneng ratri punika ingkang sepindah nyuwun dorongan doa miwah pamuji lan sami mugi-mugi adi mas kina sekalian anggenipun netepi dharmaning sepuh anggenipun putra hambandul siwi ingkang sesiripun diayu Giyanti kanthi kajatu kromo putra jalu sekimpinanipun adi mas urip sekalian ingkang peparatun Bagus Subandi mengga ijab kabulipun sampun keleksanan sekolah dinten ini dunia saking nampi ridhoipun Gusti ingkang kawasa ugi nampi donga pamujinan sami ijab kabulipun Sri Atmojo Saribit kanthi manggih yuwono wilujeng. Ingkang selajengipun mugi-mugi sabdo miyah pamuji lan sami saged ngurakapi utawi anambahi yuwananipun Sri Atmojo Saribit ing samangkinipun ing mlelemban wonten madyaning bebrana agung saged bentuk keluarga ingkang sejahtera ugi sakto dados tiyang sakinah mawadah tuwin baroma saged nuhoni ing dados kekudanganipun tiyang sepuhipun sekalian ugi samangkinipun sageto anyambet sejarah-sejarahipun ingkang kelangkung utami ugi sageto junjung ing dados asmanipun tiyang sepuhipun sekalian ugi ugi samangke sakto nampi nugrahaning Gusti panjang umur mirasgi soho purwa madya ngantos dumugi wusananipun Sri Atmojo Saribit mugi-mugi sakto atut runtut pindo mimilan mintuno purwa madya ngantos dumugi wusananipun samangke ugi samangke sakto nampi nugrahaning Gusti kaparingan mumbungan binongko talining katresnan ugi ing samangke saketo anyambet sejarahipun sesepuhipun sekalian ugi mengga hatur ing selajengipun menipun adi mas Sugino sekalian
ngaturaken sanget ageng panuwun ingkang boten upami dumateng sanak kadang kabianipun ingkang sampun kepareng peparing subasih menapa kemawon saperlu andamelaken entengipun Siyadi Sugino anggenipun kagungan kepentingan ing mriki sepindah saketipun namung ngaturaken sanget ageng panuwun ingkang boten upami ingkang selajengipun muhung meminta wonten nugrahi Gusti mugi-mugi kesanipun sagunging para gasami saged pikantuk lintu ingkang malimpah-limpah. Menggah atur ingkang selajengipun penenipun Siyadi Gino sekalian kawula ambali malih dorongan doa miwah pamujinan sami saketo ngurangkapi dumateng Sri Atmojo Saribit mugi-mugi samangki anggenipun leluban wonten madyani Bebrana Agung saketo lulus rajo sembodo ingkang setyo jumbuh ingkang kinayo saketo KST ingkang kajongko nunia saking nampi ridyanipun Gusti ingkang mokawaso ugi nampi sabdo pamuji benan sami menggatur senajipun mbok pilih wonten sedaya kekiranipun Bapak Among Rawuh ingkang nampi rawuh benan sami ugi merati tisaken ing dados lelenggan benan sami saestu kirang nuju prono kandil lumantar kulo saestu nyuwun ageng ing pangapunten ugi wonten ngarsanipun sedaya anak-anak kaniman anggenipun hanawung krido ngaturaken pengunjuan sarto nyamian ing sampun samekto wonten sopan sami kirang sopan sosantunipun saestu kawula suwunaken pangapunten wonten ngerso benan sami ugi benanipun sedaya para-para ing sampun kepareng umiyat ngaturaken sanget agenging panuwun ingkang boten upami dumateng rombongan nyuseno laras ing dipun sesepuhi Kak Adimas Warseno awis saking benan sampun kepareng hamiyak sepining swasana andamelaken regenging pasamuan anamung kawula nderek mangayu bagyo mugi-mugi ing samangenipun mungkul saking mriki sageta lulus rajo anggenipun dados rombongan Nyuseno Laras ugi gota ing para kathah penyanyipun anak Mas Warseno enggal lopados dudu wong golek terus kok ora ana sing nglumpukke mekaten sagunge perangga kakung so putri ingkang dadi kinurmatan kirang wicaksana malih anggen kawula matur wonten ngarsa benan sami saestu kathah kirang so kelangkungipun kathah risaing basa tumpang suning ukara temah anuaken ras kuciban kembali kanthi anda pasor saestu nyuwun ageng ing pamben ing salajengipun pedal kamardikan kawula aturaken wangsul wonten ngasipun saking perangga ugi pedal sawetahipun kalau aturaken wonten ngasanipun kadang pambiyoro akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun kabduk ruruhang arah prana atur pangandika pejanipun Bapak Narto Swito ingkang tinengah kinaryo talang atur sosulih sariro saking pejanipun Bapak Gina Gutrah Kluwangsa kepareng mbabaraken sedya miwah angudari gondho gatining pawiwahan wanci kaludhangan dalu punika